rupane. Niki mboten kok wong niku kemaruk napa pripun mboten, saking bungae, saking senenge kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah piantun kados panjenengan kok enek acara Maulid Nabi niki wau bungah seneng. Mari kuwi yo gelem nyengkuyung insyaallah sejalan kalian napa dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man addoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing gelem ngegungne, gelem mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bakale wong kuwi mang entuk syafaate Kanjeng Nabi. Sing banter, sing semangat kula dongaaken, sing jawabe salam semangat tur banter, umure barokah, rezekine lancar, didohne saka musibah lan bala, lan kabul sedaya hajat-hajatipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma sholli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinil ladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subbihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa Candirejo. Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dipun paringi lindungan saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus beto Candirejo niki adem ayem, tentram lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek mriki kepolisiane nderek Ponggok berarti nggih. Bapak Kapolsek Ponggok lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, lan ingkang tansah kula hormati seluruh pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan autan fidyatan ingkang hadir dalu punika, ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi mboten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiyah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi
ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi piye iki piye tengandhap mriki mawon Pak. Tun dukno kene lho Tun, aja meneng ae kowe lho. Penggayanmu nyapa? Dukno kene aja mek telepon. Situn iki lho ngrepoti ya, telepon. Sholawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah niki wau ngapunten niki mengke nggih mboten saged dangu-dangu. Keranten nggih niki napa niku mengke jam kedua ning duwet niki wau nembe acara mulakno niki jek nggih jaket ngeten niki. Wis penting teko daripada gak teko. Nggih. Panitia ya ora usah gembreneng krana situn niki ya nyesel-nyesel-e. Heeh. Jadi penting teko. Alhamdulillah hari-hari teng pundi-pundi panggenan niki ket mulai ning daerah ngendi ae masyaallah khususnya ya pokoke Indonesia niki ning dinti peringatan Maulid Nabi ae wis mbuh kuwi pas hari lahire Kanjeng Nabi utawa cek mlebu wulan kelahirane Kanjeng Nabi atau bahkan kadang wulan Rabiul Awal wis entek. Jadi kadang sampai tanggal Maulid Nabi niku enek sampai tanggal eketan sampai tanggal atusan. Jadi Rabiul Awal wis entek ngono panggah mulutane. Niki mboten kok uang niku kemaruk napa pripun mboten, saking bungae, saking senenge kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah piantun kados panjenengan kok enek acara Maulid Nabi niki wau bungah seneng. Mari kuwi yo gelem nyengkuyung insyaallah sejalan kalian napa dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man addoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing gelem ngegungne, gelem mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bakale wong kuwi mang entuk syafaate Kanjeng Nabi. Mantun niku peringatan Maulid Nabi niki nggih mboten kok budaya, mboten kok tradisi senes. Niki memang perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Yunus niku dipun dawuhaken kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakanlah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah, fabidzalika falyafrahu. Bungao, senengo, mulakno rata-rata nek peringatan Maulid Nabi mbuh ning Candi Rejo, mbuh ning Ponggok, iki mbuh ning ndi ae. Iki rata-rata mesti seneng, mesti bahagia. Khususe wis bener mang stelane Pak, kok malah gengeng nyapa iki. Wis bener mang stelane. Ora usah diwiwik culno ae. Lah wis bener-bener malah ngangung-ngangung. Fa bidzalika falyafrahu. Monggo falyafrahu bungao kabeh, senengo kabeh. Wis kaya ae dhewe niku mulakno ket mulai ning Candi Rejo, mbuh ning Ponggok, mbuh ning Blitar, pokoke nek peringatan Maulid Nabi bungah kabeh, seneng kabeh. Krana nyapa? Ya engko nek pas mulutane minimal mesti enek segone, enek ambenge. Iki mang enek segone apa ora? Nggawa dhewe-dhewe. Nah, dan uang kok gelem nyengkuyung gawe sego gawe ambengan apa nyengkuyung terop apa nyengkuyung son
apa nyengkuyung apa ae dingge ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Masyaallah nek ngomongne ganjarane kliwat. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fa ka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Sapa wonge sing gelem sedekah sak dirham ning dina kelahirane Kanjeng Nabi, maka seakan-akan orang tersebut sedekah satu gunung emas di jalan Allah. Mulakno nek enek acara Maulid Nabi niku wis ora usah gemen-gemen. Duwe rezeki pira wis tumplek-blek dingge ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Insyaallah sak liyane sok entuk syafaate Kanjeng Nabi, rezekine niku ya tambah barokah. Mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika rezekine barokah kabeh. Bahkan kaya panjenengan niku wau enek sing mangkat ke jam 2, enek mboten? Ora enek. Biasane nek pengajian kuwi enek sing mangkat jam 2 barang ngejeringgen. Ning kene ora enek ya. Mboten. Enek sing gedhe-gedhe, enek sing muni enten iki piye to iki? Sing gedhe-gedhe iki ora roh. Enek sing teko jam 2. Ora enek ya. Iki dawuhe bapake iki enek. Sing teko jam 2 ndi wonge? Jam 3. Sing jam 2 omahe ngendi? Melok masang son apa piye? Nah, kok enek wong sing semangat ngoten niku, enek sing teko jam 2, jam 3, enek sing teko jam 4, enek sing teko subuh, sapa tukang son. Lah, enek sing teko kendingi, sapa tukang terop. Lah, kok jenengan sami semangat peringatan Maulid Nabi, semangat kabeh. Niku nek dawuh Imam Junaidi Al-Baghdadi, ulama tasawuf niku dawuhaken man hadara maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hadara maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa aduma qadrahu. Sapa wonge sing gelem hormat, gelem hadir ning acara Maulid Nabi, wa aduma qadrahu, mari kuwi ning kono kuwi mang wong kuwi ya ngegungne Kanjeng Nabi, saestu ngegungne, maka wong tersebut faqad faza bil iman, wong kuwi mang entuk kebahagiaan dengan penuh keimanan. Dadi insyaallah wong sing hormat Maulid kaya dalu punika insyaallah sing susah dadi bunga, sing duwe utang utange ndang lunas, sing duwe penyakite ndang waras, sing rung cethuk judune muga-muga ndang cethuk judune, sing judune dipek wong liya terus piye? Balik neh ya aja balik neh. Nek balik neh berarti ngerusak rumah tanggane wong liya engko. Mila ya Allah, momen pada bulan Maulid Nabi ini adalah momen yang sangat tepat untuk meningkatkan keimanan, untuk meningkatkan rasa cinta, untuk meningkatkan mahabbah datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah Gus, nambahi rasa tresno dateng Kanjeng Nabi niku sing ning ngarep nyuwun tulung aja rame, mesakne sing ning mburi, Pak. Ningkatne rasa tresno dateng Kanjeng Nabi niku pripun? Nek mlebu bulan Maulid ngeten niki, nek dawuh Imam Nawawi Al-Bantani niki akeh-akeh maca selawat. Salah satu bukti nek uang niku pancen demen karo Kanjeng Nabi niku sing pertama adalah as-sholatu alaih. Inggih punika maca solawat. Nyapa kok maca solawat iki mang dadi tandha tresnane menungso ning Kanjeng Nabi? Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, keranten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Sapa wonge sing nyenengi sesuatu mesti wong kuwi mang sering nyebut jenenge. Mulakno nek kaya wong ngendi kene Sidoarjo, kaya wong Candirejo iki pancen ngaku tresno karo Kanjeng Nabi tenan, iki kudune ya sregep-sregep selawatan. Khususe nek enek iki undangane grupmu ya apa Tun, jenenge Tun? Ala apa sing banter teges ngono lho iki
Al-Ghani Mustafa, semisal koyo selawatane Al-Ghani Mustafa iki apa jenenge niki selawatan ning dintutne ae. Semisal nek wong selawat apa wong sunatan ngundang Al-Ghani Mustafa, ora diundang teko ae. Melok selawatane. Al-Ghani iki semisal ning digolek soto ning ditutno ae. Lah nek jenengan kok sering-sering maca selawat ning Kanjeng Nabi, niku dadi pertanda jenengan niku tresno karo Kanjeng Nabi. Lho Gus, nek wis tresno karo Kanjeng Nabi terus nyapa? Insyaallah yuksarul mar'u ma'aman ahab. Uang niku bakal dikumpulne karo sing ditresnani. Nek jenengan kok iso tresno karo Kanjeng Nabi, sakmene mbiyane niki insyaallah bakal manggen ning swargane Gusti Allah. Keranten punapa Kanjeng Nabi niku ora bakal ning neraka. Kanjeng Nabi niku bakal mesti ning surga. Lah wong alasane surga niku diciptakne nggih krana Kanjeng Nabi. Mulakno nalikane Mbah Nabi Adam niku tangklet kok ning surga iki enek tulisane Allah Muhammad, akhirnya Mbah Nabi Adam tangklet niku sinten Gusti? Kok enek niku sinten? Malaikat Jibril niku kok enek tulisane Allah Muhammad niku sinten? Muhammad niku sinten? Akhirnya barang dijawab kalian malaikat Jibril wonten hadis qudsi mandhap niku dijawab akhirnya laula Muhammad wala khalaqtuka. Laula Muhammad ma khalaqtuka. Lamun to aku kira nggawe Muhammad, aku ora bakal nggawe awakmu Adam. Artinya apa? Keberadaan Nabi Adam bae awake dhewe kabeh niku krana jauh-jauh hari Allah Subhanahu wa taala sampun nyiptakaken Nur Muhammad. Bahkan wonten hadis qudsi malih ndawaken laulaka lamma khalaqtul aflak. Lamun to aku kira gaya sliramu Muhammad, aku ora bakal gawe alam semesta iki. Dunya niki diciptakne krana Gusti Allah nyiptakne Nabi Muhammad. Lah menungso niki nek gelem tresno karo Kanjeng Nabi bakale awor karo sing ditresnani. Mulakno wong Candirejo niki nek pengin dikumpulne karo Kanjeng Nabi wong sakniki dikumpulne Gus Ikdame mareme kliwat. Rondo-rondoe nyawang ngaji karo ngowoh-ngowoh. Indahne acara jenengan ning surga kumpul karo Kanjeng Nabi. Piye tambah ngowoh-ngowoh. Nemen kuwi, iya to. Nabi Yusuf niku gantenge kliwat. Nabi Yusuf iki gantenge kliwat niku perawan-perawane nek nyawang ngirisi wortel iki tangane kleru sampai ketugel. Lah padahal kuwi gantenge Nabi Yusuf wis ora enek separone karo gantenge Kanjeng Nabi. Lah nek jenengan nyawang ganteng kula wis ora kuat kaya ngono no. Rondo-rondo wis molet-molet kabeh kaya ngono. Lah mila nek jenengan pancen wulan Rabiul Awal niki pingin nambah nih rasa tresno ning Kanjeng Nabi, nambah nih rasa mahabbah ning Kanjeng Nabi, akeh-akeh maca sholawat. Yang mana selain sholawat itu menjadi sebab besok panjenengan mendapatkan syafaatnya Rasulullah, insya Allah. Beberapa fadilah dari sholawat niku luar biasa. Insya Allah uang nih ahli sholawat ning dunia nih yo toto. Bahkan di dalam salah satu kitab wonten kitab Kifayatul Atqiya, kitab tasawuf niku nerangaken bahwasanya annaha qadaul hawaiji wal autor. Sholawat niki wau dapat mempercepat bahkan menjadi pemenuh hajat-hajat panjenengan. Insya Allah kok wong Candirejo niki istiqomah sholawatan, piuh duwe hajat pengen montor, sesuk-isuk turu montor ning ngarep raine. Duwe hajat pengen bojo, masya Allah insya Allah sesuk bar subuh bojo nyanding. Duwe hajat pengen utangi lunas, sesuk bar subuh sing diutangi moro-moro wis tak ikhlasne ae. Lah, wah ngono ya amin lho. Ketara nek ra gelem usaha. Lah, mila akeh-akeh maca selawat. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholah. Sak temene wong sing paling utama, wong sing paling dhisik entuk syafaat Kanjeng Nabi, wong sing paling akeh maca sholawate.
Allahumma shol salim ala sayyid wa mau Muhammad fi'il isa ta'i bidah mulki lahi tombo iku sawur maca angen sama kaping pindho lako kaping wong kang kumpulono kaping iku ingkang luwe kaping zikir ingkang lamun salah sijine englah insya Gusti ngija mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang pikirane padhang uripe barokah alhamdulillah. Saderenge kula lanjutne napa tandha-tandhane wong sing tresna karo Kanjeng Nabi malih sakliyane maca selawat niki kula pengin roh sing omahe ado kok Candi Rejo ngendi jajal? Jajal Jombang adeg sitok. Ah, Jombang sik. Wis aku wis muni Jombang wis ora usah bengak-bengok. Ah. Miki endi? Jadi ngene iki kowe tanggap tun. Jadi kowe gen ora mek nelponi aku wae. Kowe iki nelpon aku nyapa? Aku gumun kok. Mah nelponi. Pun bidal napa dereng Gus? Pun bidal bae dereng. Kowe iki wis ngundangmu meksa, telpon ngrusui tok. Ora ngerti wong repot apa piye? Yo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nami kula Maya, Gus. Maya, rumahnya mana ya? Jombang. Jombang. Jombange pundi? Celake Mbadas, Gus. Ngoro. Jombang Ngoro. Jombang Ngoro. Aku ya tahu to ning Badas iki. Nggih, nate, Gus. Ning Mas Diki. Oh, nggih. Loh, iki kok iso teko Candi Rejo duwe dulur? Nggih, niki derek kula. Pundi? Pancir. Lah berarti jenengan oh ning Pancir wis tepuk tangan ya sak sirmu. Mesakne sing tepuk tangan mek cah 5 mesakne aku. Ah. Ning Pancir ket kapan jenengan Mbak sapa Mang? Maya. Mbak Maya ket kapan? Dek wingi, Gus, kula nyipeng mriki. Nyipeng mriki ana acara to Ndik?
Boten khusus damel jenengan Gus. Wah. Kaya ngono lho, Pak. Lah mulih neh kapan ya? Benjing injing-injing Gus. Oh, pedan motor dhewe. Kali suami kula. Pundi bojone? Ten pengking Gus. Wah, pengen roh wong gandeng bojomu kok seleh adoh. Wah. Ngeri. Iki yo keplok-keplok neh, sing kok keplok iki apa ngono lho. Mangga keplok-keplok grup kono iki. Lah ya piye ceritane kok sampean karo Mase pengen rene iki piye? Awale iki piye? Nggih kula remen Gus pengaosane jenengan. Mbok Kula demen. ping sekawan punan iki. Kon Jombang kono. Nggih. Sing demeni apane lho? Nggih Guse bareng. Nek rondo-rondo iki unine mesti gantenge. Piye ceritane piye? Pengaosane jenengan niku mudah dipahami ngoten Gus. Mau masuk ngoten nggih. Masuk tapi dilakoni apa ora? Nggih insyaallah. Oh alhamdulillah. Putrane pinten Mbak Maya? Tunggal. Alhamdulillah. Neng griya? Boten tumut. Wah, mletak wi. Umur piro wi? 3 tahun. Masya Allah, sampai dijak ngaji kayak ngono. Niki wae antri ngen teng mriki jam piro? 8. Ke jam 6 Gus. Jam 6. Nggih magrib niki wau. Ya Allah, kaya ngono ngenteni kaya ngene iki. Nggih. Masya Allah, muga-muga estu-estu diakoni dadi umat Kanjeng Nabi. Amin. Mari kuwi perkumpulan iki muga-muga diridhoni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngeten iki wis seneng ngene iki. Terus enek sing arep diunekne apa ora jajal mumpung cethuk. Nggih, pengen doakan jenengan Gus. Dongakne apa? Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Panjang umur, Amin. sehat terus Gus. Amin. Sing kayak tekeri dhewe penting wian sehat. Wis jadwale akeh. Mulakno kaya iki mang aku pegel tun kok teleponi ae. Kowe iki sapa nelpon ae. Lah kelingan ora niki situ niki ngundang kula wis meksa tahun wingi mboten saged lho Gus ngene. Wong kaya menteri ya kowe iki baru bah nelpon Gus pun bidal dereng rabudal ya ben batinku. Lah kula niki jadwal kula sampai 2020 Februari niku wis nolak. Niki sing Kalimantan rong keduman, sing Banyuwangi rong keduman, sing Korea niki nyuwun rong keduman. Ora apa-apa. Jenengan apa-apa. Kok keren. Lah ngertimu jek saiki ngerti aku. Apa neh iki? Maksude ngratani niki angel tenan. Dadi awak kula ambek wis legrek. Mboten kok kula ngeten iki sambat mboten. Mboten sambat kalih jenengan napa nguntungne sambat kalih jenengan. Maksude tiang-tiang niku gen mengertosi ngoten niku. Ya sing ngeten iki angel ngundang Gus Ikdam. Ya nek keterane awakmu kangelan sok ora usah ngundang neh. Kan penak to? Penak ngono kuwi alhamdulillah. Mila ya Allah, tapi muga-muga sing nyengkuyung acara dalu niki muga-muga barokah. Amin. Niki wonge kuwatah sanget kula yakin niki sedaya ingkang hadir memang krana tresna karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Mbak Maya ya Allah benjing-enjing langsung wangsul niki nek sedekahan keng Pak sinten gak ngerti ya panitia. Ya. Nggih, matur Wis sembah nuwun. panitia wis gendang tek duwite panitia iki 300. Nggih, matur sembah nuwun Gus. Nggih, wis ora usah dibedhek ya apa-apa kesuwen. Alhamdulillah. Pun. Poneh. Ya ndang ditokne, Pak. Jo suwi-suwi nek omong agen karep. Suwi-suwi hadiahe akeh kaya kene tukang ngedumne durpres e. Sandal barang kon ngedumne aku. Heeh, engko dumno dhewe, Pak. Aja merintah aku. Wes, gak tak sebutne iki. Pokoke tak suwek, mbuh sedekah kok endi. Gen dadi sedekah siri malan. Wes. Wong endi mbuh. Bunyai Nurul Hamidah, ya matur suwun Bunyai. Ya jal neh. Yo. Apa? Sidoarjo. Kae Sidoarjo. Iya Pak, aku roh lho ya. Ndi mike ndanglungno. Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Kula Dewi Gus. Daleme pundi? Saking Sidoarjo. Duh. Bojone kene. Nggih. Oh iya, omahmu ngendi? Kula asli Wates Purwokerto, tapi nyambute griyane teng Sidoarjo. Wates sing ngendi? Tanggine jenengan, Gus. Purwokerto. Oh Purwokerto. Nggih. Dadi omahe Purwokerto. Nggih, tapi griyane teng Sidoarjo. Lho sakniki mukim di mana? Sidoarjo. Ini berangkat dari Sidoarjo kapan? Dugi wau dalu jam 8 langsung teng Panjerjo. Poh melok acara. Nggih. Lah mulih ning Sidoarjo. Benjing mantun rutinan, Gus. Ya Allah, lah ten napa wonten niku? Kepengen, Gus. Pengen cetok ngono. Nggih. Niki 3 hari bersama Gus Ik niki. Lah kaya ngono sampai kadung ngene lho Tun, masamu. Piye to? Kowe kudu paham Tun, piye kowe ra mengikuti belas. Udin Situn iki lho, ora mengikuti belas. Mulak sing ngaji sampai adoh-adoh ngene iki nek wong kene ora ngerti ngono, po. Ning Korea po. Ning Kalimantan po. Wis sing butuh ki akeh ngono lho. Maksudku tak genah ning ini gen ora karepe dhewe. Iki engko kula ya langsung mulih. Engko sing kadung masak kuwi ya aja muring-muring ngrepoti petugas. Mulih niki mengke ngeratani. Dadi sing ning dhuwet iki ya gen ora gelo. Jamaah ning kono sing ngenteni ya akeh. Ngoten lho nggih. Dadi didik eding. Engko aja gembreneng ae. Nggih pun, Bu. Jenengan namine sinten, Pak? Dewi kula. Bu Dewi. Nggih. Ya Allah, ngono apa ngoten Ibu sing dadekne semangat ngaji. Sakderenge pancen wis seneng majelisan. Sampun. Ya Allah, kaya ngono ki lho ya Allah. Muga-muga wong-wong sing seneng ngaji ini tambah kathah. Amin. Kula kan matur, salah satu bukti tresnane Kanjeng nek tresno karo Kanjeng Nabi sing pertama niku sholawat. Lah sing kedua niku nglampahi sunah-sunah Kanjeng Nabi. Keranten punapa Kanjeng Nabi niku dawuh man ahya sunnati faqat ahabbani. Waman ahabani kana ma'ifil jannah. Sapa wonge sing ngurip-ngurip sunahku berarti wong kuwi tresno karo aku. Lah nek wong tresno karo Kanjeng Nabi bakale ning surga karo Kanjeng Nabi. Lah dadi ora cukup mek selawatan tok, ora cukup meringati maulid tok nek pancen tresno. Sunah-sunahe Kanjeng Nabi dilakoni. Amin. Wakeh sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Dadi wis kaya ngibadah sunah niku nggih kathah. Wis iki tak sangoni sik gen ora usah ngadeg. Kok tak ngaji neh. Pun niki saka Bunyai Hamidah emang rata hitung iki. Mbuh 400.000 pira. Mugi sehat selalu, panjang umur. Amin. Nggih, pun. Asal salam saking rencang-rencang dari Sidoarjo. Kathah to? Kata, Jamaah mriku kathah. niki ajenge tumut teng Blitar tapi dereng tasik ngatur jadwal ngoten. Ya Allah, badhe teng pondok. Nggih. Hadir teng markas mriku. Nggih. Masyaallah. Salami nggih teng sedherek Sidoarjo mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Waalaikumsalam. Barokah lancar rezekine nggih. Amin. Ya Allah. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon nggih, ngapunten ingkang kathah. Amin. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini jawabanku. Alhamdulillah. Tapi luar biasa. Lah salah satu wong niku gen ngerti napa sunah-sunah Kanjeng Nabi, napa tindak lampahi Kanjeng Nabi niku nggih ngeten iki. Kumpul-kumpul kalih piyantun ingkang soleh, hadir ning majelis taklim, hadir ning majelis ilmu. Keranten nek jenengan hadir ning majelis taklim, hadir ning majelis ilmu, insyaallah perkara sing mamane sampean rung ngerti niki malah dadi ngerti. Perkara sing kok anggap biasa tibakno niku sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Lah nek jenengan kok malih ning uripe panjenengan niku wau malih amal-amale panjenengan niku wau malih ilmiah. Semisal biasane jenengan iki tandang gawe sak-sake. Sak mlakune obah wis pokok penting urip. Kadang kan enek to wong urip ngono prinsipe Allah penting urip. Penting urip dijak jamaah, alah gah jamaah apa nggarai sugih, penting urip. Dijak sedekah, alah wong aku ora sedekah ya wis cukup, penting urip, kan ya enek to. Bocah ngoten niku. Lah, urip niki mboten masalah penting urip, tapi piye ae dhewe iso nglakoni urip niki wau kanthi ayem, kanthi tentrem lan diridani Gusti
Allah. Lah kuncine urip ayem urip tentrem niki nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Wonten beberapa tindak lampahipun Kanjeng Nabi yang kemudian dengan ulama-ulama ahli hikmah ini dirangkum, disatukan menjadi satu. Iki nggumunku panggah enek sing kemrecek iki sapa to? Wonten tindak lampahe Kanjeng Nabi yang disatukan menjadi satu, yang ketika tindak lampahe Kanjeng Nabi niki wau kok dilakoni mari kuwi dinggo nglawan hawa nafsune, wong kuwi mang bakale entuk kebahagiaan. Lah, perkawis-perkawis ingkang dikumpulne para ulama niku wau salah setune napa? Yang pertama adalah annallaha azza wa jalla a'tona wa aujaba alaina asyukru. Menungso niki wau bakal entuk kebahagiaan nek wong kuwi mang iso nglakoni sing jenenge syukur sunah. Iki sapa to iki ning kiri iki lho cah cilik-cilik ngaliyo. Kowe iki nyapa ben ngaji topinan wis nakalmu megek. Panggah ngaji topinan wis tak omongi bolak-balik nek ngaji ra usah topinan. Kowe iki nyapa? Wis nggo gendera bareng ngutili pring barang. Heeh lho Gus Ikdam iki jamaahe pomo nakal tenanan tuwek tenan lha kaya Pak Tato kuwi awake tatone beyek kuwi mualaf jek ndinginane nek ngawal Gus Ikdame wis istiqomah kaya ngono kuwi lha kowe jek cilik malah topinan nyangklong tas kadang sualan kuwi mangkat ngaji yo arep ngarit aku nggumun aku gek barno aja kemrusuk ngono kuwi sik aku tak nggenani mesakne ibu-ibu niki lho gen ngaji tenan. Lah wonten kitab Khutbul Mimbari As-Sa'adah Syekh Sholeh Al-Syekh niku ndawuhaken anna usulas sa'adah ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya'a. Pokok dari kebahagiaan ketika seseorang itu bisa mengumpulkan 3 perkara dalam hidupnya. Yuhaqqiqu jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Kemudian 3 perkara itu tadi dia lakukan, dia realisasikan dalam hidupnya untuk melawan hawa nafsunya. Yang pertama adalah ketika Allah memberikan nikmat, orang itu mampu bersyukur. Uang niku nek iso bersyukur, insya Allah uripe bahagia, Bu. Uang nek ra iso bersyukur wis apa-apa panggah kurang, kowe arep duwe mobil 10, arep duwe omah 20, bojomu 15. Wis keluar dari syariat kuwi. Arep wis gendakanmu pirang-pirang. Ning nek kowe kira duwe rasa syukur, jenengan ora bakal entuk sing jenenge bahagia. Uang disawang ketarane ra duwe apa-apa, uripe biasa-biasa ae, mungge wong liya dheke sara. Tapi sing nglakoni kuwi mang mampu syukur, orang itu akan bahagia dunia akhirat. Mesti wong kuwi mang dadi wong sing bungah, wong sing seneng. Dan efek dari syukur ini luar biasa. Bahkan sekelas Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ndawaken, nek wong niku ra gelem syukur, man lam yaskurin ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Sapa wonge sing ra gelem syukur, wong kuwi mang nikmate bakal ucul saka awake. Wa man sakaroha faqad qayyada bi iqaliha. Sapa wonge sing gelem syukur berarti wong kuwi mang naleni nikmat kuwi mang ning awake. La in syakartum la azidannakum, nikmat kuwi mang bakal ditambah karo Gusti Allah. Niku syukur. Tapi nek wong kuwi mang ra gelem syukur wis sak liyane nikmate gampang ngucul, uripe niku iso-iso mati kebleken angen. Banyaknya orang pusing di usia muda ini karena imajinasi masa depannya. Akhirnya karena imajinasi masa depannya akeh, terus iki akhirnya malah mumet, malah budrek gak jelas. Sing nomor 2, kuncine kebahagiaan apa? Wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Jenengan diuji rena-rena karo Gusti Allah, jenengan mampu untuk bersabar. Lho Gus, jenengan pancen mboten nglakoni ning posisi kula. Nek jenengan nglakoni paling jenengan nggih mboten kuat. Kabeh wong urip kuwi duwe nikmate dhewe-dhewe, duwe cobane dhewe-dhewe.
ana kalane kae ketarane anake beneh pinter tibakno cobane ning bojo. Ana kalane kae cobane kae bojone beneh soleh, duwite akeh, enek sing dicoba anake, enek sing dicoba penggayane. Cobane dhewe-dhewe, nikmate dhewe-dhewe. Nek uripmu kok ukur karo nikmate wong liya, kowe mumet kebleken angen angen. Akhire mek ngelu dhewe, budreg dhewe. Roh tangga ngedukne kulkas lebokne utek mumet. Roh tangga ngridit Avanza, kreditan sak Avanzane lebokne sila. Akhire kowe ra melok ngangsur, kowe mumet dhewe. Bener ora? Sing tukang ngitungi bandane tanggane wonge teko. Kudung apa? Kudung pink. sing kudung ijo ya nganyel nih, kudung pink nek muni ngono. Padahal dhek dhewe termasuk. Lah ngono kuwi. Ya to, mulakno jenengan iki nek ora pengin ngitungi bandane tangga, syukur. Terus syukur-syukur melok seneng nek dulure dadi wong sing entuk nikmat. Semisal dulure duwe putu, alhamdulillah. Dulure tuku mobil, tanggane tuku mobil, alhamdulillah. Belajar seneng karo nikmate wong liya ngono lho. Apa iso wong jenengane ketarane kok tangga ndukne sekupi ngono. Pancen mambengi tas ngubengne tuyul. Wonge teko. Tangga mantu, anake elek, mantune ayu. Sesuk sore langsung nginpo kancane, hibah akbar. Arujaan lah iya, ayu-ayu kok picek. Lah, wonge teko. Lah, mulakno kuwi. Tapi nek jenengan mampu bersyukur, kok bojomu dilalah ngraita. Lah iya lho Pak, kalau deloken kalau duwite sakmono sak gebok, montore akeh, ibu lho yasinan panggan numpak RC, otok. Piye to Pak, mbok tukokno kono. Wis to bene yu. Ngene lho ya wis ayem, nggih mangkat ning musala ya wis kenek. Ngene lho wis disyukuri ae. Lah nek wong atine gelem syukur, uripe bahagia. Leres napa mboten? Lah kunci kebahagiaan yang nomor 2 adalah nalikane Gusti Allah ngedukne ujian sing sabar. Lho sabar iki pancen angel, tapi dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ahabballahu abdan ibtalahu. Ketika Allah itu mencintai hambanya, kok tresno karo wong Candi Rejo iki malah didukne ujian. Diuji wong kuwi mang diuji. Mbah diuji apane, mesti diuji nek seneng karo Gusti Allah. Tapi wong kuwi mang kok gelem sabar karo ujiane Gusti Allah, fa in sabara ijtabahu. Maka orang itu akan dimuliakan oleh Allah. Ijtabahu. Lah nek wong kuwi mang gelem ridho karo keadaan uripe, dadi nyuwun sewu. Jenengane kadang nek majelisan ning dindi termasuk ning mahku barang ngene lho. Sing kerep njan rungokne muga-muga majelis niki diridani Gusti Allah, perkumpulan niki diridani Gusti Allah. Ngono ta? Sak liyane awake dhewe niku kudu golek ridhone Gusti Allah, awake dhewe niku kudu belajar ridho karo pawehe Gusti Allah. Lah nek jenengan gelem ridho karo pawehe Gusti Allah, wa in radiya istofahu, maka panjenengan akan dipilih oleh Allah menjadi orang yang istimewa. Amin Allahumma amin. Mulakno kadang enek wong sabar pirang-pirang tahun kadung karo Gusti Allah dimulyakne mak plek, masyaallah tanggane iso ingah-ingi kabeh, dulure ingah-ingi kabeh. Biyen masaku wong iki paling susah, saiki kok ngene. Tau menangi napa mboten jenengan? Biyen ketarane rambut jaji, ya Allah cilikane elek, barang gedine rada ayu. Bojone yo ganteng 11-12 karo Gus Ikdam. Lah. Bojone yo ganteng kaya saudara Situn. Lah. Akhire pengen demen solawatan, wis ganteng ngono kuwi. Lah wis ngoten niku. Mulakno janjinipun Allah wonten surat An-Nahl niku wala najziyannal ladina sabaru ajrohum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan kami pasti akan memberi balasan kepada orang yang bersabar dengan balasan yang lebih baik daripada apa yang ia lakukan. Jenengan kok iso duwe sifat sabar, dari kesabarane panjenengan niki ijole kok Gusti Allah luweh gede. Muga-muga wong Candi Rejo sabar.
Nah, sing entuk ujian apa ae muga-muga sabar. Gus, niki lho bojo diomongi ra kenek. Niki anak wis gedhe malah penggayane ngolor kabel ae. Wis to sabar, sabar Bu, wis ben. Sabar. Mun nek bojomu turu wacakno selawat, suwukno ning bathuke, suwukno ning dodone. Selawat ra kodal tahlil. Tahlil ra kodal talkinen ae. Lah, wis penak to? Wis ngono. Anak niki kok panggah jejeg lawang, njaluk montor, njaluk napa? Wis sing sabar, dongakne sing apik. Nggih to? Mujahadah tahajud di Fatihai. Nek Fatihah bar tahajud Fatihah ana ping 7 gene entuk pitulung. Ha iya anak iki setrum nggih Fatihah. Wis ra usum saiki bengoki anak dadak digemplangi ra usum. Tirakati dhewe, ngono lho. Ora usah sowan Gus Idam malah ngebek-ngebek imahku kelempoh aku. Ki jenengan nek sowan mesti panggah ngejak foto ae. Ki ra patek mbateni kok. Wis ora usah malah ngebek-ngebeki omah, iya to. Semumet tenan aku, kesel tenan aku nampa daya sampai arep tak tutup nganu tak tulisi tidak menerima tamu. Lah kesel tenan aku mari sambat, Gus foto nggih. Ya Allah, aku awak kaya pretel kaya ngene bangga foto terus fotomu karo aku kok nggih apa aku gumun aku. Wah dipigura. Nggih ya wis figuranen le. Sampai fotoku ning perapatan iki lho Mas aku ngalang-alangi wong nyalek lho. Wit nangka uwah raiku. Perapatan uwah aku, kambil uwah aku. Lho tenan wong nyalek iki iso kalah lho fotone karo aku. Iya to? Jan akeh tenan lho foto kuwi Mas aku. Aku ben liwat perapatan ya jane rupaku neh. Kadang ya nek sing masang ya pas welek kopiahe menceng ngono beh. Ya mbok dipilih sing rada ganteng ngono lho. Ya ta? Mak-mak nyang ya gen seneng ngono. Iso nirik-nirik ya nemplek wit asem iki malahan. Aduh ngantuk aku. Mari kuwi sing nomor 3, apa kuncine bahagia? Wa hasala minna dzunubun wa khotoya. Wa aujaba alaina al istighfar. Nek Gusti Allah ngedukni napa niku kok nek Gusti Allah ngedukni nek jenengan niku pancen sadar dadi menungso sing penggayane nglakoni dosa, istiqomah tobat. Njaluk ngapura ning Gusti Allah. Dadi kuncine bahagia napa sing pertama? Syukur, sabar, tobat. Gus kula niki tukang nyanyi, tukang karaoke, tukang mendem. Tobat kula napa tampa? Senajan kowe tukang maksiat istiqomah tobat. Njaluk ngapura ning Gusti Allah. Nek 3 perkara niki kok lakoni, insyaallah jenengan bahagia donya akhirat. Keranten napa? Kulubni Adam khatta'un. Setiap anak Adam niki pasti pernah berbuat salah. Wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Saapi-apike wong sing tukang gawe dosa an sholihah astaghfirullah minal khotoya. Allahumma sholli ala Muhammad.